Nggih menika saderengipun atur panglipur kalajengaken nyuwun pangapunten. Mbok bilih keluarga ageng saking temanten putri keluarga ageng saking Klaten. Monggo lir gumanti setunggal muga sawiji nyaket kalian temanten kekalih kasuwun berkahipun sarengan foto pakurmatan. Mbok bilih atur panglipur kalajengaken sarengan Arjuna katur Mbak Chandra. Kala jengking katur pinarak jumeneng nduk ayo ngadeg nyambet gawe nduk. Waalaikumsalam ngaturaken lujeng siang Dik Chandra kala jengking. Ora dengarenipun aku kok dhisikke. Ora apa-apa kowe dhisik dhewe. Kowe ketok awan iki ketok ayu tenan kok. Apa aku mbok hukum? Orane hukuman barang. Sing baku ngene, Nduk. Piye, Mas? Sarengan Arjuna iso nderekke timbalan dawuh. Bapak Kiswanto sak keluarga. Siang kalenggahan ngawontenaken tasyakuran bali wantu lurus ngunduh mantu Kang Putra, Mas Ari Purnomo kalian Mbak Fetika jenenge rapate aku rapate iso maca. Mbak Fetika Ayu Tias. Muga-muga asalipun omah-omah langgeng ya, Nduk. Rahayu saking ngersane Gusti Allah dadi keluarga sing ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan muga-muga cepet pikantuk momongan. Amin. Mbak manten gek ndang meteng. Amin, Seneng Mas. dadi nganten cukup pisan iki wae kanggo sak lawasing urip. Aja bola-bali cukup pisan tok. Iso ngandani ora iso nglakoni Lho kok ngopo ora iso nglakoni aku ya pinter. Oh ngono ta. Jare bojomu mbok gua. Minggat lho kok dibuang. Oh minggat to kae. Sikok lesing kok, Nduk. Ah, mbok tinggal job terus ki lho. Lho ora lek ngono kaya sing bagus muga-muga kabeh lancar. Amin. Nggih. Dik Chandra. Niki lelanggaman riyen sing pas kalian swasana. Ukitan ngaturaken wijeng rawuh brayat ageng besan saking Klaten. Beku Klaten sedaya sikitsake Pak Bu nggih. Pak Bu, saking Klaten pundi niki? Sing saking Klaten mriki napa mriko, Pak? Oh, mriki. Oh, mriki. Oh, nggih. Sedaya mawon sikitsake Pak Bu nggih. Nggih, Pinten jam alhamdulillah. niki mau Pak perjalanan? Ya nak wedi ya sak jam setengah. Sak Nduk, jam. rene. Iya. Anu langgaman sik Nduk Dra. Nggih, Pelok nggih, wae Mas Mardi. Dawuh, Mas. Nonton apa nganti bengok-bengok. Si nawang tanpa seni nyawang wong yu alaman rakosota penting aku iso nyawang wong ayu lambe muabang patiyo aku wis purun angger tresna kumbuk Nggih, kula manut jenengan didhawuhke napa niki, Mas? aku nyarah kowe Cahayu sing kira-kira pas klasik karo hawane. Nggih. Sripet, sripit, lebeyane prakasimpen. Gandes luas piragane anglan
pesep sepet matu nora sonta tak gandeng malah boyo Niki kok Mas Apip wontenin napa enten Pak Cokro nggih Mas? Ya Pak Cokro lah kan ya daleme mriki Mbak Pipi. Ya ini pundi nggih? Sapa? Pak Cokro. Mbah ngluruk-lurin sakit tak iki. Lumayan lho celengan kita lho Pak Cokro ki. Pak Cokro ndi to? Ngendi? Rawuh mboten iki Pak Cokro? Pak Cokro napa rawuh Pak Lurah? Mboten. Mboten. Luruk-lurin. Luruk-lurin. Lah tenan to. Gimana, Pas. Mas? Anake mantune Lah, bapake iya. lho lah. Wong ya pecinta seni. Elok tenan nggih. Iya. Kompak lho. Penting seger waras, Ndra. Iya Mas. Ya, ya nyer. Kata Iya. Unjuk dumateng para tamu kakung Miwa Putri sedaya. Sumangga pun rawi pasugatan menapa kemawon ingkang sampun dipun aturaken kanca-kanca Karang Taruna manunggal karya. Seripit yande maraka simpan gandas luas wiragane anglam lambi ayo yo Yo. Sapat matu Nura Sonta tak gandeng emak lagu moyo semangat-semangatke Dik Chandra. Pancen ki ya seniman lagi diuji, lagi rodok rame. Dadi ya disyukuri wae wong di tengah ki terus awake dhewe tata-tata. Tata-tata. Ibadah manembah karo Gusti Allah. Oh nggih, poso. Poso terus pundi Pak Mas Yanto badhe kula atur. Monggo. Niki wonten sasmita ingkang kula tampi. Wonten dawuh napa to? Niki ingkang sepisan saking keluarga SDN 01 Sewerjo
kalajengaken alumni PGRI, keluarga saking Kalimantan, keluarga saking Semarang, miwah keluarga saking Rosalia Indah. Kasuwun foto sesarengan sinartan paring donga pangestu katur sinubagya kekalih. Matur nuwun. Nggih. Sugata lelipur saged kalajengaken Nggih, Mas matur Yanto. sembah nuwun nggo ingkang sampun kasebat saking keluarga pundi mawon ingkang badhe ngresakaken soto. Foto Apa Mas. nggih? Foto karo nganten katur pinarak wonten pelaminan ngono Di nduk. soto ya ulet to. Nger ndang dintekke sik. Mas, Kang pindho hap sari kuciwane kabeh mau iya. Matur sembah nuwun Dik Chandra sagung para tamu sami sketsake ngantos paripurna parjan wonten kalenggahan.